Oasis Call. Di viralno. Di napa? Viralno. Cek dianggap wong mulya. Wis apa karomahe karomah hurufat ya. Wis tambah ra masuk. Apa karomah hurufat iso Isra Mi'raj ping 70 wis dina suwi kan hurufat itu. Jari kelingking bisa memadamkan api neraka itu kan karomah ngedabrus. Apa? Jadi yang penting sampe ora usah butuh karomah, butuhe kita niku napa? Istiqomah wis iku tok wis mulya dhewe menurut Allah Subhanahu wa taala. Dadi gak usah lah diwahno wong, wis mboten perlu. Sing penting Allah yang melihat kita. Seperti Fatimah binti Rasulullah itu beliau wafat sudah pesan kepada Sayyidina Ali, gak usah woro-woro. Gak usah napa? Gak usah woro-woro. Dimakamkan dan dirahasiakan. Tidak usah orang melihat karena bukan tontonan. Itu orang-orang yang hatinya bersih itu seperti itu. Seperti Kiai Sahal Mahfud kajian itu. Saya pas wonten Gus Mus itu diceritani. Mbah Sahal wis pesen-pesen ning gone keluarga, ning kanca-kanca sing cedhek, terutama keluarga, engko nek aku meninggal ora usah diumumno berlebih-lebihan. Wong sing duwe karep menawa ulama besar ya. Maka pas wafate ya pas banjir niku Pati, Kudus, Demak banjir tahun pinten niku maka akhirnya ya wis ana sing nekat wong Malang kene pengurus NU Malang nekat merono ya ora iso bablas wis banjir ya. Dadi akhirnya ora usah dilarang wis gak teko dhewe lha ngoten nggih. Wong mulya iku ana sing mastur, ana sing mboten. Sing master nggih mboten kepingin diketahui oleh manusia seperti Uwais Al-Qarni itu. Tapi juga ada yang mboten master sehingga diketahui oleh banyak orang. Napa salah nggih mboten, tapi ajaran yang diajarkan oleh Fatimah Az-Zahra, beliau itu putri bangsawan, putri Khadijah orang yang kaya raya, putri Nabi akhir zaman. Tetapi hidupnya tidak butuh dihormati oleh orang lain. Cukup amal dirinya sendiri dan Allah SWT yang mengetahui. Niku nggih, dadi keikhlasan niku saniki pun semakin terkikis, semakin hilang sehingga sembarang ya kudu viral. Sampai mangan niku kudu syuting dhisik. Mangan di video baru di-share mangan ning ndi. Ngono saiki. Sehingga tidak ada tempat privasi sekarang karena segala sesuatu dibuka di media sosial. Faslun mujibul husli janabatun bi khuruji manihi niku nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku fasal mujibul ghusli te perkara kang majibaken adus. Janabatan iku janabah. Janabatun ngoten ya. Janabatun iku janabah. Bi khuruji manihi kelawan metu manine wong. Autuhuli hasyafatin utawa sebab mlebune atau manjinge hasyafai wong. Au qadriya atau kira-kirane hasyafah farjan ing farji wa haidun lan haid wa nifasul lan nifas wa nahwu wiladatin lan sepadane duwe anak wa mautun lan mati. Fasal nerangken perkara-perkara yang mewajibkan mandi sebab janabah. Di antaranya karena keluarnya air mani atau sperma. Atau tidak keluar mani tapi zakarnya itu hasyafahnya sudah masuk di dalam farji. Atau kira-kiranya hasyafah. Hasyafah itu apa ya?
kepalane zakar itu namanya hasyafah. Masuk di mana? Farjan, ya, di vagina seorang istri. Meskipun belum mengeluarkan air mani, kalau sudah hasyafahnya itu masuk di dalam farji, maka wajib mandi. Yang kedua, wajibnya mandi disebabkan karena haid, karena bulanan yang rutin, ya. Kemudian nifas, ya. Nifas, wiladah, ya, sebab wiladah. Kemudian karena mati. Kalau mati tidak mati syahid, maka orang itu wajib dimandikan. Kalau matinya di medan perang karena mati syahid, maka tidak usah dimandikan, ya. Wa syurutuhu tapi persyaraté adus maun iku banyu mutlakun kang mutlak. Wa adamu hailin lan ora anane perkara kang ngaling-alingi. Wala mughayyirin lan ora anane perkara kang ngowahaken lil mai marang banyu alal udhi ngatasé gauta. Contone kawasahin kaya reget tahta dhufrin kang tetep ing dalem ngisore kuku, wa kaza'faron lan kaya za'faron, wa sondalin lan sondal, wa sidrin lan godhong dara, wa jaryul ma'i lan miline banyu ali ngatasé anggota badan. Syaratnya harus menggunakan air yang mutlak. Air mutlak itu air yang mengikuti tempatnya. Misalnya kalau sumur jadi banyu sumur, ini jeding jadi banyu jeding, ning kali berarti atus banyu kali, itu namanya ma'ul mutlak. Kemudian harus bersih dari sesuatu yang dapat merubah air atau penghalang. Contohnya kayak misalnya kukune niki dawa-dawa, di bawahnya banyak kotoran sehingga air tidak bisa sampai ke bawah kuku, itu namanya wasah, ya. Atau orang itu menggunakan minyak za'faron, awake mari diblonyoi za'faron sehingga air itu tidak dapat meresap di kulit. Ada cara ngriki napa nggih? Misale jenengan mari nganggo blonyoan minyak tawon misale. Niku banyune meresap mboten? Mboten. Atau sampean mari mangan nongko misalnya, mari maam nongko, kulite terhalang dengan telutuwe napa? Tewel atau nongko. Tek ngrejiki gak resik, itu kan berarti menghalangi napa? Air meresap di dalam kulit, sehingga itu harus dibersihkan. Air harus berjalan mengalir ke seluruh tubuh tanpa ada penghalang antara air dengan kulit kita. Iku syaratnya mandi hadas besar iku ngoten niku. Wa furudu ta fardune wudu niyatu atai fardin ku niat nglakoni, niyatu atai fardil ghusli ku niat nglakoni fardune adus. Auraf inahwi janabatin tawon niat ngilangaken sepadane janabat. Wa ta'mimu dhahiril badani lan ngeratani jabone awak hatta ma tahtal kulfati sehingga barang hatta ma sehingga barang tahtal kulfati kang tetep ing dalam sak ngisore ingkut. Ingkut iku cara sampean ana wong durung sunat, nah itu kan masih tertutup, ya. Iku harus dibersihkan. Minal aklafi saking wong lanang kang kilub. Kilub itu maksudnya ya ora sunat mau. Minal aklafi sing wong lanang kang kilub zakare bil mai kelawan banyu. Lah fardune mandi itu niat melakukan fardunya mandi atau niat menghilangkan
janabah misalnya. Nawaitul ghusla lirafil hadasil akbari misalnya begitu. Jadi niat ngelakoni atau nekani fardune adus atau niat menghilangkan janabah. Kemudian harus takmimu dhahiril badan, seluruh badan kedah roto. Roto maksudnya ya mandi wae kudu roto, mboten oleh ana sing tertinggal. Sehingga sampai andekan tiyang niku mboten sunat niku kan ngono niku jerone kudu kena banyu, ora kena diliwati. Maka Islam itu mengajari tiang niku napa kedah khitan, khitan agar supaya bersih. Far'un utawi kiku pang-pangane masalah la yajibu ora wajib tayakunu umumil ma'i apa ngiyakinaken rotone banyu. Bal yakfi balik cukup fi dalam ghusli kal wudu kaya wudu wala batu dzanni apa ngelindie penyono. Ngelindie itu mengalahkan atau menangi penyono bil umumi kelawan rotone banyu. Kemudian kita mandi itu ora wajib terus nuliti situk-situk mbok kei kaca ngono pundake wis teles apa urung ya. Diperkirakan sudah rata ya sudah, seperti orang wudu itu diperkirakan sudah rata ya sudah, mboten kudu neliti setunggal-setunggal. Kupingku mau wis teles apa urung misalnya. Wa sunanu ta pira-pira sunnate adus tasmiyatun niku maca bismillah niku sunnah. Wa izalatu qadarin lan ngilangken reget summa wudu'un mongko kari-kari wudu. Wa tahlilun lan nyela-nyelani driji atau napa. Wa ta'ahudu husunin lan mulasara lempit-lempitane awak. Maksudnya neliti-neliti badan-badan sing banyak lempit-lempitan. Nek sing kuru kok kula jenengan ya ora ana lempit-lempitan, sing lemu ya akeh. Kudu diteliti betul. Wa mungkin kemudian niki pinggire mripat sebelah hidung iku niku ana bloboke apa ora ngono. Di sunnahe kudu dibersihaken terus wa ilhadin penglirike mripat. Jadi kanan kiri mata bawah atas diteliti betul wis rata apa belum. Kemudian ngosoki awak niku hukum sunnah. Tayamun mendahulukan yang kanan itu juga sunnah. Wa tawajjunil kiblah menghadap ke arah kiblat. Wa tarku isti'anatin lan ninggalaken jaluk tulung wong liya fi sabbin ing dalem ngesokaken banyu. Wa syahadatan lan maca syahadat loro badhe dalam sawise adus. Wa taslisun lan kaping teloni wa wilaun lan nuli-nuli. Kemudian sunnahnya adalah mendahulukan anggota badan kanan. Kalau dalam kamar mandi ya kita harapkan tawajuh lil kiblat, menghadap ke arah kiblat. Kemudian tidak minta tolong kepada orang lain menuangkan air. Jadi diusahakan awake dhewe. Saking terhormate adus didusi. Ya nek sunahe adus ya adus dhewe, ngesokno banyu nggih disokno dhewe. Saiki wis ora usum ngesokno pakai shower ya wis dibuka kerane wis menapa niku mengalir airnya sendiri sehingga tidak perlu minta bantuan orang lain ketika kita mandi. Kemudian setelah niku wasyahadatan ba'dahu nek mari mandi kemudian disunahkan membaca syahadat tauhid dan syahadat rasul, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kemudian taslisun, jadi seperti wudu mandi juga begitu, diulang-ulang sampai 3 kali. Tek gambyori banyu lho nggih diupayakan sampai 3 kali. Kemudian
harus berturut-turut. Itu sunnahnya wila. Wila niku napa? Bersambung menyambung ya, dari kepala ke badan yang lainnya itu berturut-turut. Niku sunnah. Makruh ya napa wa makruhatu tawi pira-pira makruh adus israfun niku ngliwati batas over fil ma'ing dalam gunakan banyu watar kuwudu'in lan ninggalaken wudu wa madmadotin lan ninggalaken kekemu wastin sakin lan nyesep banyu irung. Yang makruh ketika kita mandi itu israf. Israf itu berlebih-lebihan. Sunai ping 3 sampai ping 10 misalnya, sampai ping 5 misalnya, atau 3 kali cukup. Itu sunahnya. Diharapkan tidak sampai melebihi 3 kali. Itu sunahnya. Sama dengan wudhu ya, nggak boleh israf. Terus banyu sak jeding dientekno dhewe ya. Ya, itu israf namanya. Terus makruhnya lagi meninggalkan wudhu ketika mau mandi. Jadi wudhu dulu baru mandi. Kemudian kemu ya. Sebelum wudhu ke kemu istinsak. Istinsak itu nyesep baju irung. Kemudian itu ditinggalkan, itu makruh. Lah sunnah ya apa dilakoni. Jadi kalau mau mandi itu disunahkan wudhu, madmadah itu kemu, kemudian istinsak. Ngoten nggih. Niku sunnah. Nek ditinggalno makruh ya. Babu fadlis sholati taiki kubab nerangken keutamaane salat. Al maktubati kang den fardhoaken qala Allah taala dawuh taala inna sholata astune sholat kanat kuwono po sholat alal mu'minina tase pira-pira mukmin kitaban iku den fardhoaken ai mafruḍan den fardhoaken mauqutan tur den tentoaken wektune ai muqaddaron tegese den pesthekaken waktu apa wektune sholat fala tuakharu mongko ora kena den undur apa salat andu saking wektu. Daipun Gusti Allah inna sholata kanat alal mu'minina kitabam mauquta. Sesungguhnya salat itu terhadap orang mukmin difardukan dan ditentukan waktunya. Waktune contone maghrib jam pinten ngantos jam pinten sampun dipun hitung. Isya niku sampai jam pinten, subuh, zuhur, asar. Sudah ada waktunya. Ya. Ono waktu utama. Ono waktu ikhtiar. Yang waktu utama ya apa? Salat dilakukan di awal waktu. Niku waktu sing utama. Fala tu'akharu andu, karena sudah ditentukan waktunya, maka kita tidak boleh mengakhirkan waktu sholat. Misalnya maghrib sampai isya lagi sholat maghrib, isya sampai tarhim subuh lagi sholat isya, mesti contoh-contoh seperti itu. Jadi kita tidak boleh mengakhirkan waktu sholat sesuai dengan apa itu waktu sholat yang sudah ditentukan, maghrib, isya, subuh, zuhur, asar. Nek saniki penak nggih, saniki iku kabeh duwe jam. Terus HP ya mesti nggawa. Kemudian speaker mushola masjid itu kathah. Sehingga waktu-waktu tertentu yang sudah ditentukan itu kita mendengar ya. Nah sing repot iku nek sampean lunga ning gone tempat sing ora ana speakere ya ora krungu blas. Tapi orang Amerika itu karena di sana pengeras suara itu kan tidak boleh di luar masjid. Apa mana menara kan tidak boleh. Maka ditanya orang sana itu kalau sholat menggunakan tanda apa? Nggih. Nate enten tamu teng griya kula tangleti. Loh di sana kan tidak boleh pakai speaker, pakai pengeras, pakai toa kan tidak boleh. Terus untuk menentukan sholatnya bagaimana? Jawabnya kan gampang. Kita semua kan punya jam.
Ya. Kita semua punya jam. Maka di masjid di sana sudah ditentukan. Misalnya sholat zuhur jam berapa sudah ditentukan. Sama dengan di sini juga sudah ditentukan. Cuma awak dewe kadang orang gatekno. Nah, orang krungu speaker contohnya listrik mati. Lah apa iku masjidnya ora ono gensete. Kira-kira budal ning masjid apa terus turu kira-kira. Itu perbedaannya ya. Kalau di Amerika sana itu ternyata pakai jam yang dimiliki, di kantor ada jam. Kalau tidak ada jamnya di tangan kita ada jam tangan ya. Kalau tidak ada di mobil kita itu sekarang kan ada jamnya sudah. Mobil-mobil sing keluaran baru-baru kan enten jam ya. Sehingga tidak sulit untuk menentukan jam berapa kita menuju ke masjid. Karena di masjid juga sudah ada jadwal sholat. Seperti di Madinah itu kan di depan pintu masuk itu kan ada ketentuan jamnya, isyraq jam sekian, duha jam sekian, duhur jam sekian, asar jam sekian, maghrib, isya jam sekian. Sudah ada semuanya. Sudah ada semuanya. Kalau sampai nggak titen ya repot. Apa mesti ketinggalan. Apa turun di hotelnya rapet. Ada ning di sini ku Masjid Nabawi sampai ora krungu. Tapi orang kurang akal. Setiap kamar hotel itu ada televisi dinyalakan. Wis ketok masjide kate bek ndang moro dipadakno ning kene ra oleh nggen sampean ya. Jumatan di Madinah mau padakno lunga ning Masjid Baitur Rahman kene. Biasanya bapak-bapak jam pinten Jumatan? 12 apa jam 11? Paling isu jam 10 ngono ya bapakne. Lah ning kono sampeyan aja budal Jumatan ning Madinah iku jam 10. Apa ya ora lenggen paling ngarepe hotel sampean ngono ya. Oke. Nah teng mriki imam wis ngadeg ning apa jenenge khotib wis ngadeg ning mimbar sik masjide sik kosong ya. Ngeten nggih muga-muga duwe magnet ya, magnet sregep ibadah ya. Apa ning Mekah Madinah iku kok enteng ngono lah, iku magnete gedhe ya. Lah ning kene iki magnete cilik ya, kalah ambek magnete liyane. Jadi akhirnya Jumatan ya 11:30 lagi teko langsung adzan khotbah salat dijak zikir ya ora patek kerasan sedang belayu ya. Budal ngareni mulai disiki padahal wis ngerti ganjarane iku wis seru ya. Terus sampeyan aja tiru iri imam. Lah imame budale awan iki aturan fikih itu memang imam kudu kari. Maksud itu mendekati azan baru imam datang. Memang aturannya begitu. Coba iri. Ya berarti enak dadi imam. Lah nek sampean iso kan ya penak. Alhamdulillah tak dadi ana imam, dadi ana khotib kan gak repot aku ya. Ya sing repot iku imame ra ono kabeh. Khotbah gak karuan jeluntrunge ya, itu kan masalah ya. Pernah dulu itu ya. Kula pas khotbah teng masjid liya, pelane sakniki kula mun mboten nate khotbah teng liya-liya kecuali masjid-masjid tertentu ya. Itu pun kula pastikan sing khotbah sapa. Misale gak ono sing badali sapa pun kula pastikaken. Ya. Kuwatir kaya zaman nika nggih. Dadi kula sik melaku perjalanan masjid niku wangsul mun tilfuni kabeh tiyang-tiyang mun tilfuni kula. Nggih, napa? Ya telepon diamuk sing kula nggih. Kula diamuki wong-wong. Malah napa ora ana sing khotbah. Padahal sudah diberi jadwal. Ternyata imame keturun. Isu wis dikandani kan jenengan khotbah sakit nggih sakit. Ya pun ngoten kula tinggal. Jebule wae
khotbah kiai ini keturun, jenenge manusa ya ana keturune barang lah ngoten iki. Ya biasa lah ngene. Tapi karena tidak ada yang menggantikan akhirnya repot. Maka sekarang saya siapkan badal semuanya. Dene imami subuh kok imami sik keturun ae ya wis. Badale ranyang pisan ya wis. Wis disiapi badal, disiapno imam rutin rawatib bagian hari ini. Kemudian badal itu harusnya kan setiap waktu datang ya. Karena kalau badal itu yang digantikan kan nggak mesti, kecuali wonge telepon dhisik. Lah nek keturun mosok ya kok bertelepon dong keturun ya. Niki abote istiqomah iku teng ngriku niku ya. Mulane al istiqomah khairun min alfi karomah. Saking istimewane istiqomah, orang itu yang bisa istiqomah mempunyai kelebihan apa? Karomah yang dimiliki oleh orang-orang itu kalah dengan orang istiqomah. Wa qala ta'ala dosa ta'ala ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Ya ayyuhalladzina eling-eling wong alladzina amanu kang padha iman ya alladzina la tulhikum aja nglalekaken sapa wong ing la tulhikum aja nglalekaken ing sira kabeh amwalukum apa pira-pira bondo sira kabeh wala auladukum lan napa niku wala auladukum lan ora pira-pira anak sira kabeh au dzikrillahi saking dzikir Allah ais sholawati tise pira-pira salat alhamsi kang 5 wa man desapane wong yaf'al ku nglakoni soman dalika mengkono-kono lali salat faulaika mengkono-kono man hum ya ulaika al khosiruna kang padha tuna ta sing rugi kabeh. He wong sing padha iman la tulhikum amwalukum harta bendamu anak-anakmu jangan menjadi sebab kalian semua melupakan zikir kepada Allah yakni sholat 5 waktu. Barang siapa melakukan tersebut maka mereka disebut humul khosirun. Jadi dari Gusti Allah, he wong sing padha iman, la tulhikum aja sampai nglalekno ning awakmu kabeh. Nomor 1 amwalukum hartamu. Nomor 2 napa auladukum sebab duwe anak, saking banggae duwe anak, saking senenge anak, saking sayange anak sampai lali nglakoni salat 5 waktu. Lah bentuke lali sebab anak iku napa kathah. Saking semangate duwe anak, saking sayange mbek anak, kuwerja ora roh waktu. Wae salat ya ora salat itu berarti kan melupakan salat karena anak. Melupakan salat karena harta benda, saking sibuke kerja, duwe usaha atau duwe napa niku misale perusahaan atau duwe apa sawah ladang atau duwe kebon, duwe ternak misalnya sampai saking asike ambek ternake ya. Kemudian sampai melupakan ibadah salat kepada Allah Subhanahu wa taala. Niku peringatan sing Gusti Allah la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Harta benda anak jangan sampai menyebabkan kita lupa melakukan kewajiban-kewajiban yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Atau hal-hal yang lain, krana wis sewasi ketemu kanca misale
Juagongan gedabrus kamari-mari sampai entek waktune salat. Atau karena sampean seneng duniawi, contohnya bal-balan, ya iki ya. Sampean delok sepak bola, wasik Arema musuh ndi ngono misale ya. Moro sampean saking sewenenge lali ora salat asar. Ya, ora salat maghrib. Naudzubillah min dalik. Kadang-kadang ku arek-arek pas kula ngaji teng Salafiyah iki. Ya mau enggak geruduk-geruduk ning masjid ngono. Tak pikir rek salat, jebule mau ngombe tok ning keran ngarep ku lho sing nyingkrih kabeh. Itu Masya Allah, itu melupakan salat karena nuruti senenge hati. Besok iku ana pertanyaane kabeh. Ya iku ngomongno ngene iki keranten apa? Keranten besok ana tanggung jawabe. Ya, mbok eling napa ora? Wis di ngajeni bendina mboten purun malaikat ngono ya wis. Nggih. Ya, dadi kudu hati-hati lan waspada. Semoga anak-anak kita semuanya selamat. Anak-anak orang Islam semuanya selamat menjadi orang-orang yang ahli ibadah. Delok ya delok tapi aja sampai ninggalno salat nggih. Naudzubillah min dzalik. Mugi-mugi diparingi pitulung kalih Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Ya zaidan li nabiyina al-khaidir fi ilmi zidna wa auladana wa talamidana ilman nafi'a ilman mubaraka ilman la yusawaklan fatana qalban khasyalakan karim. Ya man nasara sayyidina Ibrahim ahlik a'da'ana wa a'dad din wa a'dad jam'iyah nahdatil ulama. Ya kashifa dhurra sayyidina yu'ishif amradana wa jama'atana. Ya mustajaba da'wada Zakaria iqdi jami'a hajatina min hawajil akhirah. Allahumma ij'alna wa auladana wa talamidana dalam tatalam min ahlil ilmi wa ahlil khair wa ahlil Qur'an wa ahlil sunnah wal jamaah. Allahumma salimna fati dunya lahirah fitna dima innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma nas'aluka ridhakal jannah wa na'udzubika min sakhatikan nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oasis Call.